Garuda anggitane Wanta Tirta. Awang-awang katon gumlewang. Garuda gemelap mabur tanpa dikeproki. Mingen wulune kelap-kelap. Ngayomi suket ijo royo-royo. Sing anggi diwaten ning Bapa Inyong. Lah kae Garuda abure selot dhuwur. Bocah-bocah padha sorak. Pengen ngatokno maring tangga teparo. Menawa Garuda kae garudane Inyong sing agitek junjung dhuwur karo utah getih. Sesumbar samu barang apa bae lan tekan ngendi bae Garuda tek bot-boti, tek pekabi, tek jungkrungi, tek kekep. Siki Inyong melu Rika. Najan Rika urung kinahan melu Inyong. Racak 21 Desember 2010.